Dik Corong. Lah bapakmu nang ndi bosmu? Lah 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 lah. Lah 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 lah. Are kaya daruan ae ndelik kabeh. Ayo, bicar dirahasia karo bose. Aku arep melu mlayu. Mas Tomo to iki. Aku arep melu mlayu. Lah apa melu bancine nek. Melu rombongan tambah ora. Cacah niki mau ning ndi, Mas? Ki ngono lho, Mas Sri, ki mau darake nek garukan. Dandane kaya ngene kok celuk emas. Iya lah piye. Anu, Bun. Bunda. Lah ya gambyong iki mau siriki arep metu. Kula ya arep melu, Mas. Lah iya. Lah kok karo cah-cah iki dikancing ning kamar mandi ning omah apik ngono kuwi. Karepe iki do piye Oh ngono. lah iya. Kula ki ya pengin gambyong ketemu karo campur sari anyar iki lho. Iya. Niki wau cah 6 to. Cah 6. Wah, titen ora tak amuk tonton wae. Ayo Mbok, kok diamuk ae, Mbok. Bambang Suryono karo Darmadi ndang rene. Ayo, tindingi tret. Iki ya kok tuwekan kabeh nek do nyang dengaren. Lah iya. Nemo loro jinem. Turi-turi putih ditandur nang kebon agung. Turi-turi putih ditandur nang kebon agung. Mbok ira kandhane apa? Njaba kendange jaipong do. Apik. Blas. Do. Iki mbok ya pisah to iki. Ini ya mangkat ya. Mboke sapa? Mbok pisah. Mboke pisah. Sende syuting Albino. Dino. Iki anu pake ya ning Sidomulya. Anu Mbok iki. Iki rombongan lawas metu kabeh. Ya rombongan lawas. Kembang-kembang melati aku pilih kembang melati. Padha ngeluri seni kabudayan Jawi. Mbok ira kembang apa? Ayo kono, cedak tukang tip. Blesek ning tukang tip ana. Wah. Sapa neh iki mau? Iki mau sapa neh? Budi harus sapa? Corong.
Budi karo Sukardi. Saya mau tamasya keliling-keliling kota. Lihat-lihat pemandangan yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong saya. Budi ngacung, Sukardi ngacung. Banci tuwek dhewe kari dhewe. Liyane do mati kari kae. Yo, saya duduk sendiri. Dengan asik ke kanan dan ke kiri. Kaki cakku lari, tak peduli. Beca, beca, jangan hati-hati. Anak-anak susu kok meletrek neng kelek ngono kuwi terus. Heru Rene. Tujuh belas Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, saling merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia, setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. Iki gulung menjenge ketara banget. Aksesoris mbahmu no. Mbak iki ngapa nek nyedaki aku? Ayu mbak iki. Alah. Kula wis tuwek kok. Kula dhisik nonoman kula ya kaya laras niki. Gandeng kula iki kelakuane elek terus tuweke ngeten iki. Mula dadi penyanyi kelakuane sing apik ya, Nduk ya. Aku dhek dolan ning Gondang. Keramikmu bekas kae isih. Keri dhewe sapa, Nduk? Oh, corong enek ta iki? Ya, corong Rene. Penyanyi yoga muni kabeh, gawe rebana. La ilaha illallah. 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 Neng dirong. Dedek bablas neng pawon ke piye? Nesu. Alah boyak. Muni neh. Ya. Betapa hatiku takkan pilu telah gugur pahlawanku. Betapa hatiku yang sedih memberi tingkah. Hop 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 hop. Carang iki tek mandare niku ngopo? Beda kudu. Oh ya, wis Rene. Kudu apik corong iki karepe ya kaya kanca-kancane iki mau. Ya Rene.
Apa gendenge apa? Ladrang ketawang apa? Ya. Katon lambeyane melakasi Letak, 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 asa sakit cahen kupinge budhek ya kono. Merat-merat kaya mingkeme sing tenanan. Lho, jejer karo mbake. Ayo aku ta. Ayo apa? Lho, juragane kowe kirike. Kan karo aku no ya. Lah aku normal kok ya. Ayo kene, derek mayu bagel ya nduk anak-anakku kabeh. Mas Tomo, niki mantane kakung miji saking pundi Mas Tomo? Mloko legi celep. Mloko wetan. Mloko legi celep. Nggih. Etan mriku. Etan mriku. Mantane Putri Ayu Ayu. sing kakung ya. Anakku 6 ki bingung sok mantuku ki sapa. Enek sing do gelem ora ngono. Yoga ya gelem apa, Mbok? Alah yoga ki ora bancing wong edane doyan kok. Ayo careng kono. Darmadi. Terus kowe. Lah nggih Ayu dhewe niku. Timbang penyanyi sing niki Prayu Ayu Darmadi kuwi. Ya kowe, Budi. Ya, Bambang. Rada rene wae, rada rene ae. Angel men nggon iki. Mikir Mas, rada mundur. Kadang-kadang campur sari Tomo MC. Oh muda Tomo. Oh, muda Tomo. Sing tak waca ngisore kok Mas. Nek kaya gambyong ae judule. Nemo loro jinem. Palang sepur dilumpati. Ayo padha mbangun negari ayo Mas. Kijing miring ayo Mas, kijing miring, kijing miring, kambil bolang sisa bajing yo ayo Mas, kijing miring ayo Mas, kijing miring, lan wong dadi rambutan ayo Mas, kijing miring Awas lu tantu. Maju. Ngetan. Sing keras. Gen kaya kaduk manis ngono kae. Timan. Mbokku ki nek titan men ya. Hah? Nek titan men. Lah aku rombongane kok, Mas. Aku ngerti sejarah kok. Oh, ngono. Maju. Lho anyar. Pengendang tutuk tuwek nganti sayahine kok ra utek-utek kok dodong. Ayo kowe balake lah, yalang raimu kowe. Kowe rene wuleni lah. Hei. Ngene wong. Gecek iki wono to iki. Kere iki adare sapa kowe iki? Rupamu malah won. Malah piye? Suwe ra ndelok fotomu ning Facebook. Tuwekan dadak dulang-dulangan kaya. Candam. Jikoke, Mas.
Gua ning sawah kono. Wah, wepruk sitok-sitok. Ngetan-ngetan. Maju. Kok ora iso jeleng ngono kok kaduk manis kan lho. Maju maju. Maju. Mundur. Maju. Corong lambene mingkem lho, Rong. Miyap ora? Yen ra mingkem kapake cah. Sapa? Iki ya? Apa wedi karo anake sawi nek wedi kowe iki. Lha iki sing dados sapa nduk nang pinggir dalan? Nggih. Oh ya. Ngetan-ngetan. Kiwa tengen. Kiwa tengen. Madhep rono corong sing nggo ancer. Maju. Mundur. Maju mundur. Menak ngingu ngene iki Mas timbang ngingu wedhus. Lah ya, ngingu wedhus wae dengkelen ngeritke. Iki ra mususi, ra ubah-ubah, ra makani. Ya jamono ora Kiwa tengen. Kiwa tengen, kiwa tengen. Corong iki ora bener, Detrak siap. Kancane kiwa kok tengen dhewe iki. Kuping ora. Maju. Maju. Maju maju maju. Maju neh. Maju. Maju neh. Minggir le, minggir le. Maju. Maju. Maju maju. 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 Malah disoting. Mundur. Mundur. Maju. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Mulai sih tinggal kentale gen merempul kok. Mundur mundur. Sigarane ayo mbangun nagarane ayo mas. Ayo mas, ijing mirip. Awas yo. Kira-kiran, yen lagi dadi Oh ya, oh ya, oh ya. Setanmu lagi teko to. Bojomu jek kae aja. Bambang Heru Budi Sukardi Darmadi Corong gak mung dhewe Corong obah orang Corong oh Nuri sing ngedram dek pas yangmu Mas Budi Kardi Bali ngulon apa sabya Gentung
Bambang tak gentung jleng yuk Jiro lu Heru Budi sing rodok keras Sukardi Darmadi siap rong siap ya siap wis sing keras dhewe iki corong Tek munimu ngono kuwi ya kok nek jare kabeh yo ngono iki kok baleni kene lho yo ben padha kancane yo Jiro lu malah dicakot ya dodok lho pentir wes dodok kowe iki yo nasar kowe iki yo malah mbok gereti kaya ngerti lanang nek malah mbok cokot ayo medon cepat corong kire ngetan bali ngulon apa sabyane galakon ayo Mas iki mau babakan joget ya nduk ya terus babakan Titi Laras. Piye dah? Pesing. Pesing mambok cakot lho. Sempakmu gak mbok ganti orang. Nasar menodod kowe iki. Ku kaya ngono mambok gondelino. Nemolu. Rojinem lumanema loro jiro 14 Titi Laras kok terus dadi matematika. Ngapa ndang rasani aku ndang rasani aku. Rasani wani apa piye? Heru nyanyi dong. Ngece mbok. Ayo Heru nyanyi lho. Ayo posisine rada mundur. Corong buri dhewe. Budi Sukardi ono. Heru kowe tengah nduk. Nah, rada rene. Lagune apa? Ningga katresnan bersama Tomo MC. Muda Tomo. Rasa aku ora penak muni ngono kuwi. Aku mung pengen kaduk manis ae. Muda Tomo kaduk manis sedap malam. Komplit to. Iya. Dodok.
matur Pak Haji Dino direpun bakso wonten ing Cikarang sajroning atiku nalika sliramu ninggalku monggo Pak Haji Dino klub misonya Indonesia suarane lanang jogete lanang tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe kuning wedok jogete wedok joget salah terus saiki coba nyanyi paspora deheme wedok lali nang Wah, suara kirik apa? guyu Pak kok menginen ngono nang cakepane piye aja lali tak suwun sing ndi tak suwun rina lan wengi aja mari dadi banci ngono lho Tak suwun. wedok Lha iki saya lanang. wedok tak suwun rina lan wengi Up. iki gak apik blas ngono to Lah apa ya nek kok sanggulan udah kono diiringi hadroh ngono ki. karo campur sari jamus ke pas ya karo Penak kaduk manis kok. yo Bok. Iki sing ora pas lambe. Minggat. Darmadi, lak pas. Yo. aja lali pawalengku Yo.
terus sing muni sapa? Digarap reok ngendi? Samboyonan. Masuk. Tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti digarap rock suarane lanang jogete Metallica ngono kan dandane kok ngene nek kon ngerok kok iso masuk tak suwun rino lan wengi muga-muga janji-janjimu oyo aku kan setya satu mung corong tok joget rokok mung obat ngabitke rok ngono kuwi piye rok yo sing ngono kok ora roke sing diobat abitke awake iki diobahke bali sing keri dhewe tok ro yo liyane meneng corong tok siap mas wes rung siap rung sing kari dhewe ndang kuwi muni yong lak diangkat tak suwun rino lan wengi yo mas semono mas janji-janjimu aku kang setya satu ayo yo anteni nganti saeleko Mas, iki mau jogete mangap apa minggem? Mangap. Omonge Mas kuwi. Wes. Mas Tomo. Nggih, wekdal sampun siang. nggih, anu mboke. Pasugatan sampun rampung. Nggih. Kula sakadang sedap malam nyuwun pamit. Nggih. Mbok bilih niki mengke bablas ten Mojosongo. Nggih, alhamdulillah. Anu mboke laris manis. Laris napa ten mriko mboten ngeten iki? Lah Tebang. Lah napa? Tebang tebu ten Oh, Mojo. ya ora apa-apa wis pokoke ingone dimanfaatke. Ayo Nduk foto karo Mas Manten karo Mbak Manten. Rung foto ta mau? Ayo ndang foto. Ayo. Corong kon ngarep dhewe. Oh minta le wong. Oh nggih. Nggih, wis disaweri cah gelem. Ampun kesupen panitiane sing abang nggih Bu nggih. Panitiane aku. Apa foto? Ya. Mingkem.
Mboke nek cair ya kancane dipikir lho ya. Tengok piye? Tukang foto mau ban-abani tok. Patai, patai. Mboke mendem.